Sun gegurit. Ing jaman saiki akeh kahanan kang gegirisi. Motor, truk, lan bus nyemplung kali. Saengga ndadekake akehing pepati. Mulane ayo padha sing setiti ngati-ngati. Nambahana syukurmu marang Gusti kang murbeng dumadi. Kang nguasani isine jagat saking dining bumi. Mong panyuwunku siang pantara ratri, enggala ayam, tentrem, kesembadan, lan murakrabi ing sesama. Jodohku dening Zahraton Nurul Fatmi. Sliramu sing saiki tak tresnani. Apa ya sliramu sing arep ngerteni aku saklawase? Apa ya sliramu sing arep jaga aku saklawase? Apa ya sliramu sing arep nuntun aku marang dalan kang becik? Apa ya sliramu sing arep melu ngrasake bungah lan rekosoku? Apa ya sliramu sing esok arep dadi kanca uripku? Duh Gusti, paringana petadah kanggo aku. Apa iya iki jodohku?